Mas, Ana apa? kok pemilihan sih ya? Nyapa leren wis kadang ngombe jamu kok leren. Dino keramas-keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok kok nantek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku tang. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai memberangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung esot kok. Dijegang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Kepisan tok ya nanggung pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk ngas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas.